apa? Rasane gak penak awake. Wis suwe. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhar esuk imah. Ayo. Ayo mbah sarapan tak tukokno ya. Gak seger. Lah piye? Ya tiga imangan ya ben waras ayo ngono ya permesa. Ayo sarapan mbek Mbah Kemi ya, Mbah. Los ya, Mbah. Yo, sarapan. Terus iki, guys. Ayo genten Mbah Kemi iki sarapan. Lah ngene lah, Mbah kena opo lah kok. Nggone Yuni kok nak wis edak. Lah njaluk ndi ngepung. Lah ya edak-edak narak wis. Ayo, nengkat. Ayo, kue, ayo, Mbah. Ayo tak kocek no. Kon awake kudu anu gering, guys. Iki perang-perang dino, Mbah Srini. Masam. Mbah. Lha ya saiki iso, Mbah. Awak gering. Saiki malah iso gudiken piring. Iso garet ta gudiken? Yo. Iso. Penyakit kos Singapur kok. Ya, wis mari. Ayo, berangkat. Pae terus sewengi utang sik kurang ya sik kurang wis permisa kita sarapan dulu oke cus pagi-pagi sarapan. Ambek apa Mbah? Kowe tau rene, Mbah? Heh, gak tau rene kowe. Gak tau. Gak tau sarapan njopo gak tau. Gak. Masak dhewe ya? Iya, masak dhewe gak tau tak kok ya wong e, anu. Masak dhewe kan sambil teri. Kalau tempe. Wong iki iki arang tuku sarapan. Gak tau sing sarapan tenan aku. Tenan. Ben paringi turun nggih. Oh, mau aja. Semana apa ya? Jangan apa? Enggak, jauh. Sawane kok ireng, guys. Jangan ketek, Mbah. Jangan ireng. Jelas Mbah ki jangan ketek. Lah kok cakar-cakaran iki? Iki jangan ketek pemirsa, jangan iwak. Terus iki jangan apa Mbah iki? Jangan tempe. Jangan kowe. Jelas iki. Apa sarapan kene yuk? Iyalah, jelas no.
Kenek lontong yuk. Ya Allah, saya pengen lontong ya lontong. Nah, lontong aku kalau saya badan wis. Lontong mak. Kosong bumbu kok ngurasin no omah ya. Wah, kucingnya segede yuk kucingnya. Iya kucing. Ya Allah, panahnya apa lagi? Apa kok ini yuk? Kucingnya menang gonggong terus. Kucingnya apa lagi? Kucingnya nggak tadi. Coklat iya. Ala mlebuki wong turu kok ngawur-ngawur kok. Ki emeh. Coklat. Iya. Mau ning nggon-nggon sapa? Adek kok mbokee sapa? Ora tau nang omah. Ngawur-ngawur. Yang. Sandal dipake. Tangane suci ah. Sandale. Dicangkeng iki ya sandale. Oke, adek. Sarapan campur enak. Mbah mbek iwak, Mbah. Mbek iwak yo. Apa kono iwak apa? Enake yo ngono kuwi iwake lho. Campur enak. Tapi ngene yo niki. Pas nyapu kok entuk cara Pak Jamis sarapan oke ya. Nah, aja apa aja ndas ah. Apa ndas? Oh, seneng ndas. Enak ndas sampai sikil kok. Oh, alah sikil mbek ndas enake. Piye yo, kowe yo. Aku jangan iki lho yo winuk iki. Rafa mbek mi. Mi mbek rotokan. Oh iya keluar. Pecel campur-campur guys Mbak Emi. Heeh. Bilang mungkin. Esok mangan ndas, Mak. Tenang-tenang ndak dodak. Ndak sempat. Wes yo sakake yo. Iki anu tutuh yo. Iya. Wis mantep. Jangan iki lho yuk Mbok. Jangan keluar. Enggak tahu keluar iki. Dalem. Lah jenengan mengke tak dipeto wanto. Mi. Iya. Oh didol lho. Dia nak kurang sayur mek dhewe. Heeh. Rapa tak tanduri piye? Mbek Mi yo. Mbek Mi ae. Karo mbok durang ning kono. Iya, kene. Eno, Mbah. Guys. Iya. Suka Mi yo. Apang? Mau. Mau yo kae Dik Rafa. Nang gawe ga. Capek. Capek. Ya mun ngombe cang borong. Nawar borong mung. Mantap. Oke, kita tinggal di sini kok, Cek. Ya. Kita bakal ndur, Mbak. Sampai. Sekarang kita bakal. Eh, serunjak kirim berapa? Iya, lah, ambil serunjak, guys. Iya, serunjak. Mangga. Mangga. Acak dewe ya? Heeh. Ah, memang dewe. Apa, Mbak? Iya, kayak enggak kayak. Enggak kan Mbak? Nanggungnya bisa. Jangan keluar. Mbak Femi kira tahu tuku. Tahu tahu. Masa Mbak ya? Kak tahu ya Mbak. Sudah matang Mbak. Ngambil. Ngambil tering. Ngambil tempe. Sapalan pun ngambil terus. Sambil tering. Ngambil kacang jarang. Jarang aku ngambil kacang. Gua kok ora mangan. Asam urat. Heeh. Ayo sambil teri yo mangan. Yo gogrok goblen ora. Tenang ana rasa gogrokan. Iki gogrokan ya. Mbak nang ndak takat-takat. Yo. Kira Mbak kami? Ayo jek. Heh. Takat-takat Mbak. Nanti Mbak. Nika? Apa mbak sunden? Bismillahirrahmanirrahim. Mantap guys. Wae tak cokot ben mencolot. Mbak Hamil jangan putih. Sama saya, Mak. Minum ya. Minum. Yuk, minum yuk.
Aku ya. Aku wa. Minum. Lah aku ayo. Ki. Tak kan sedotan pernah. Tak pernah sedotan pernah le. Enak onus. Mbak jangan di ireng apa putih? Ireng. Ireng jangan, Mbak. Iwak enak. Jangan iwak permisa, Mbak. Iwak sarapan. Dan gua nang sarapan uwak. Uwak. Ayo, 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 mudun, turun. Panen apa, Mbak? Bila kan bayam, nah? Ayam terus aja. Ayam berapa, Mbak? Lagi kok, mudun. Seorang atau saya pun. Udah, sudah larang, ya? Nggak, biasanya rong, ya, guys. Aku ngaco. Iya, Mbak. Bisa kok, bisa kok, Mbak? Ya, mau ke bakul, tak? Kayak saya sedek-sedek. Kata sedek, no. Alah, betul-betul, pernah begitu. Kami juga, udah, Bu. Kenapa? Aku nek nang keringan ada Mas. Nggo 140. Nggo 140 asal Brazil sabda. Mboten ta mriki jam 1 bakal kok king kidul. Mbah njaluk sedina rong dina oke pira lah. Ki pas dua sak. Kok tolong di awer njoba kono. Iya teng anu. Ndi bakal pitik niki lho. Oh. Assalamualaikum. Eh kerumun ya kerumun ya kok. Eh bayam mat ya mudun ya munggah ya mak. Mat ya 1000, mat ya mundak ngono lho. Pasare munggah mati banyak mumbruk. Aku ki nek trimo rego 1000 Mbak Kem. Iku jek larang. Jek larang yo. Bayam yo. 1003 lho. Oh, alah. Iki. Asale gogo. Yo temane yo 1003 papak limo pas diwerno. Yo. Iki langganan ngurung teko ya tak kei. Asa pira lek? Eh yo mbah kono nganti bingung. Nganti bingung tenan. Nanti bingung lek. Saiki alhamdulillah kok saya wes larang guys ya. Oh, saya papat. Ya. 5000 kan. Tak kena yo. Iya. Sing sing bakule yo mesakno, sing tuku yo mesakno. Mengke yo ngene iki ya wes mengke. Lah umpamane kan yo apa Mbak, bayam nggo tritis-tritisan akeh. Heeh. Tuku ulang. Heeh. Wah. Ngene kacang iki yo nek nyebar bareng yo panene bareng. Jadi abdrok. Dinane kok foto. Lah jeme ngantek 5000 tak bendel ora nang pri 5000 aku ngono. Aku cek pas 2000, Mak. Apa nang? Apa nang? Apa nang sing ora? Enggak apa-apa. Coplok tah. Heeh, aku 2000, Mak, poso kuwi. Lah iya. 2000 aso ana ngene. Duit terus poso. Heeh, heeh. Lah aku ndek nang. Oh, mbok. Lah wong aku ki karo tapi dibarong wong ora. Gak tau. Gak tau. Gak tau dewe. Mbak Min sarapan. Betul dia, Mbak. Betul dia, Mbak. Heeh. Ora tau tak kana wong. Nggih. Aku ya. Aku tak sanglek sik le. Mana tak anu. Bengi-bengi kuwi. Ki bungkus yo Mbak, Mbak Kem yo. Ya sik. Bano ini. Putu ini. Ya santai ya. Heeh. Yo. Nyantai, Mbak. Nyantai ya. Nek nek kene iki edak, ku nek atuh Mbak Kemi padhe. Kasihan. Seneng Mbak. Kasihan. Apa? Kok sono nunggu nang barnya aku yo karo Mbak. Pas ini, Pak. Tak kolang. Kotor-kotor. Bau ya. Kucing ae kok e. Cuman mbok apa no? Kono golek pangan. Kotor, Pak. Tap. Dan bahan apa? Eh, baik banget. Bodoh. Kan keluar ini Pak Jape gak oleh. Gak oleh. Pak. Bingung bakal kembang iki. Usah murati cek. Heeh. Anakku alhamdulillah kok wis karek sithik-sithik, Mak. Di sore kandung, Mak. Wis ora pating kerjot, biasane pating kerjot, Mak. Lah mbok godhokno. Bendino. Kuwi setengah gelas, setengah gelas. Tak gelas dadi tak setengah. Nanti. Bendino aku. Ya, Mbak. Ayo. Mbak. Wah. Eh. Ngarep.
Oh, tempe. Tempe, tinggi. Tempe. Tinggi, bahkan tinggi, guys. Enak, tusuk enak banget. Aku timbang piring ini seneng timbang godong. Godong ayo. Arek. Sego patang mangan wis arek kok bala, tapi nek wong tani iki yo kuwi mah adang dhewe nyambel goreng tempe wis yo Mas yo. Engko lawan kerupuk. Lah yo, engko kok mata ora tau kok. Lah kok 3000 ping. Heeh. Wong capi roki papat itu lho. 12.000. Ngalung kono lombok 2000 wis saulekang kok mati. Lho. Lho, mirip kok leren mider wirang ndang ulek-ulek dhewe nak yo. Sedang mateng ta sampean? Mateng. Heeh. Mm-hmm. Udah nek Mbak Jahal gek tuku. Heeh. Wis esuk enak yo. Saya iki tuku lombok 5.000 sake, Mak. Aki. Heeh, yen nyang salah nak yo. Saulah. Aku bola. Iki mau dodol barang. Napa? Weh, aku berani. Aku dingin lewat nama aman kok aku kerja licil membangunin sedino guys. Kerja? Tentang kau gue baru. Angkat gue mau ke enggak nang kerjaan yo nang sawah ya nang perdana guys. Dangil kelai yo neng guys. Gak putih anu yo neng. Pokoknya perdana gue gara-gara guys. Semoga kalian apa yang terbaik. Nama macul guys. Macul guys aku. Yang penting ketumbangan. Eh, telah. Ada. Imbona, Mbak. Weh. Merek luar iki. Weh. Lampa iki wis sego serodeng sama mie. Tempene anget-anget. Apa? Ya, weh. Pak. Tanya, tanya, tanya. Buat Mbak, aku langsung kani, Mbak. Iya, Pak Sabah. Maju sarwa, Mak. Iya, wong aku. Aduh. Mulai mendiru. Ndang medang. Kola apa ora kowe? Eh, enggak. Enggak. Sebulan tempe bah. Sabar. Tak mau nama hal anu pak rokok. Tangan rokok ini. Soteng juga senen bah mak. Orak. Dah dijak nanti matan Mbak Indah. Iyo kak. Tidak iya. Los. Kita kok ilai wangi. Los kak. Kak. Los kok ijak nanti oke ya. Bagaimana ini apa-apa ini di tukang ini rasa main-main guys. Seneng aku Mbak Indah karena Mbak Andi itu seneng ngejak aku ini aku seneng memandang gak anak aku main juga apa-apa mak los tetap jandek ya tapi ya oke aku biasa mak aku itu ngajak sopo ya aku mau aja dari gue rambut sih baru awet nama jadi uang itu bodoh dulu aku jadi bagaimana mau oke okay. Umur berapa? Sapa? Jenengan. Apa ya sak anan sida. Sak ya sak ketuweh guys. Ketuweh. Aku lahir iki anak aku ndek biyen ya ora lali ya, Mak. Ya ora. Wong ndek biyen urung kene anu kok mbok tak takoki mbok ndek lali ndek. Nek biyen nek Pak kuwi pinten mbah wonge. Mbok ditulisin gedhe. Roh ya. Mbak Mimi, mangan ke? Mangan, dah. So, kira mangan ya, Kak? Oh, bener ya. Mbak, masak apa, Mbak? Apa yang ini? Apa sambal ku ijek, sambal terindik ini? Sambal terijek. Mbak, ijek. Mbak, aku tak kelak no asem, Mbak. Aku dingin kelak asem. Gedung telo. Mentani, Mbak, seiyun. Gedung telo, karo. Orang goreng. Tempe. Orang goreng tempe. Tempe yang hangat-hangat, enak. Kalau tidak Mbak Ida nang dia lah bahaya. Nang Gil. Di sana nih nang omah. Di sana nang orang Arai. Aku malah raro. Ara? Nang Ara. Aku iya nang Gil Ara. Aku bingung. Apa tidak nanti lah ya Allah. Apa senapa udah? Orang Arai. Apa aku elek? Kalau tidak minta runduk ini apa?
gue mikir ya Allah melebu astagfirullahaladzim sabar enak ngomong bang gue tak ada ojo tua ketika imarsi tumpuk-tumpuk gue nak makan wo buca kami gak aku njaluk mangan apa rombah model apa ini lo bunter budi gantek apa apa ini bisa bisa mana gue aku rara sunjat nih bang lalu aku lo pepe bie yo enak enak anu yo mak gak entek dibungkus mau lah kan ada wong nom, Mbak. Lah iya, aku dhewe pindah. Tumpuk-tumpuk ngono ya wong kok sekarep aku mengono dijajal, Mbak. Gentenan, engko gak tau udah gentenan kok dijajal. Terus kedua? Kedua nang kono. Wetan kono lho. Endi? Anding munggah-munggah ku lho. Anding gluk. Mlebu. Panganane apa? Panganane cek kaya anune piringe panas nyenyos ngono kok. Aja didemek mbah. Engko lodong aku ngono mak damis yo. Lopet. Lah kuwi. Lopet lambung. Duh, kok anune sepet piringe kok ireng apa panas. Aja didemek mbah. Panas. Aku nyendok nang garpu yo ora iso dicuki. Aku karo ndo cowek dibong kuwi. Oh, bong. Ora ngetrake. Dibong mbah kuwi. Apa ya kok geget. Uruk lo panganan. Oh, dijak ku lo. Sing cowek dibong ngono kuwi. Aja aja demek mbah kok lho. Ndo panganane koyo ngono aku sing panan dijabet juga iso lah wong lu ndeso. Ngel-ngel nganggo gama dicowol diketodos aku. Diris-iris ora iso aku karo Mbak Indah karo anu. Panganan kok tak iki ra enak-enak lho ping telu. Pengen jenenge pengen payu ngene ate kokong banu ya Allah. Oh anune panas lho. Marik mati wong kene sego pecel nak sego pecel ayo. Ping telu dijak nang kene iki anu pasar pasar kawah. Nganan kok opo iki sampeyan tak anono piye iki? Ya sego pecel, guys. Campur saya kok. Ya campur, coy aja kayak campur pian. Pirang bungkus? Papat. Soale aja nganggo kulupan, piyani ora seneng kulupan. Mbano niki gelem. Campur sayur? Iya, campur. Lah mokoke putuku sing gandeng dhewe iki gak gelem. Gak gelem. Heeh, kon sayuran. Sayur ireng putih Mbah Husan. Heeh, geram. Rasane sayur ireng putih. Putih hai, guys. Tak jaki bahannya ayo isin joko Joy. Aku anu apa pian iya pian ngot pinter lah yo enggak gelem biasane ngono kae tuku dedek cilik tuku dhewe isin dhewe isin pokoke pikirane iki wis anu mundak-mundak sithik-sithik isin wis joko lho anggere sing biasane Pak Gedah enggak tahu gak tahu sunat lho mare wis disambel Mbah Ken sambel anu teri karo tempe kerupuk wis budak sapa dino yo dino pokoke enak kuwi mak dino aku heeh dino pokoke aku dino sambel teri yune itu bungkus bakem tak bungkus mbuh HP ku iki koyo bosok niki iya nanti kuapro wis heeh ya cek ae apa dino heeh mantap. Kono mang sik mbok anakno ya Min. Sik di anu genti doke di doke. Meneh nduk. Mangani iki delok awak. Gelem ayo. Lho ya. Awak iso kok ngono. Nyenengno. Mbak, wis kira YouTube. Yeah. Semua di itu. Aku mau tambah tempe satu yo. 4000 mbek rapa 6000 rapa 2000 ambekan kuwi banyu 9 9 ambek ki 16 berarti 9 ambek 16 sawe Mbah Kem sawe Mbah Kem 7000 16 mbek 3 lho iki ya sik oke sarapa Mbah baran ya Mbah yo iki bulonjone apa ndekmu kata enak tempe mbus mono yo arek cok yo arek cok sop guys apa mak kowe wis mak nambah kami wis
Iya Mbah, padha-padha. Amin. Ku separo ya sakakehnya. Mbok apa parut toh? Enggak usah. Wah, kok ungkung kok nak gelem kelan. Nak gelem kelan gak gelem kok. Masak enak ente. Mbok parut dhewe ya. Iya. Jangan dimamle kotor. Wes nah itu. Waduh, saya kan ngono. Kenapa? Takut. Takut. Iya, wong ki anake wong Jakarta kok. Takut. Enggak takut. Loh. Pulang. Mau ikut Malik Damis? Enggak. Takut. Sudah sarapan? Sudah sarapan. Sudah. Sama apa? Ini sama ini. Giginya mana giginya? Giginya hilang. Pinter. Ini kata isinya. Namanya siapa tadi gak kenalan loh. Gigi dek apa mana gigi? Ya pretel. Gigi. Gigi Mbak Kemi, gigi Mbak Kemi ya pretel, guys. Giginya mana giginya? Giginya ya habis, baru pretel habis lho. Wes tenan, guys. Gigi dek Rafa. Oh iya. Wes nunangir. Sepenting donga dinunga, Mbah, seger waras. Iso mergawe bendino, awake sehat. Ora loro, wis ngopeni wong loro ujiane semakin agak ringan, alhamdulillah. Udah agak sembuh, sembuh total yo belum lah. Pokoke yo sembuh sithik-sithik. Tekane sak gunung. Dadi metune sak rambut. Ikulah ujiane sing gawe urip, Ger. Dadi Mbah Kemi ngopeni anake wedok saiki wis agak ayem ya Mbah yo. Wis karek ayeme karek nambah-nambah ni sithik-sithik. Ana mek masih yang kersawan sik masih kontrol. Yo iya le Mbah, ngene. Pokoke sik lanjut mak yo. Pokoke nek lara dalam kan yo tetep kontrol. Lah bojoku ki yo ngono lah yo tak kontrol Mbah. Kontrol tak kontrolno dadi. Iya le, penting seger waras Mbah, penting donga, muga-muga ikhtiar. Wong urip yo apa Mbah jene yo ikhtiar. Donga kumpul diparingi seger waras, didohno sengkalane, dicedakno rezekine, didohno blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.